Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas kali, kepanggil kalian Miss Rini wonten ing pelajaran kebudayaan Jawa. Nggih, alhamdulillah sudah utawa sampun wonten ing minggu ketiga. Nah, materi minggu ketiga sak menika wilangan. Wilangan menika menapa? Wilangan menika angka utawi bilangan. Mangke lari-lari sinau wilangan setunggal dumugi sedasa utawa siji tekan 10 wilangan ngoko lan kromo. Nah, lari-lari sinten sing sampun saged nyebataken wilangan siji tekan 10 ngoko? Siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu, wolu, songo, 10. Nah, mesti wis iso kabeh sampun saged sedaya nggih. Nah, wonten mriki badhe sinau wilangan ngoko lan krama. Ngoko menika napa to? Ngoko menika ukara utawa tembung ingkang rada kasar, radi kasar. Mboten kasar banget, mboten rada kasar. Lah lajeng krama menika ukara utawa tembung ingkang alus. Mangke wonten wilangan siji tekan 10 ngukulan kromo setunggal-setunggal nggih menika angka siji ngoko siji kromone setunggal nggih menika angka siji setunggal sampun lajeng menika ngukone loro, angka loro, kromone kalih. Nggih, loro kalih. Nggih, lajeng. Nika angka telu. Ngoko telu, kromone tiga. A diwaca O. Sampun telu tiga. Lajeng menika angka ngoko angka papat kromone sekawan nggih. Nah, nomor sak lajengipun ngoko angka limo kromone gangsal. Limo gangsal. Lajeng menika angka 6. Ngukone 6, kromone sami ugi 6. Ngoko 6, kromo tetep 6. Lajeng menika ugi sami angka ngoko 7. Kromone sami ugi pitu. Lajeng salajengipun menika angka 8. Ngoko ugi 8, kromo ugi sami 8. Nggih, lajeng menika angka 9. Ngoko ugi 9, kromo ugi 9. Nggih. Terakhir menika kapungkasan angka 10. Ngoko menika 10, kromonipun sedasa. Nggih, 10 kromonipun sedasa. Nah, mangke ten griya dipun apalaken. Saking ngoko rumiyin diurutake siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu, wolu, songo, 10. Lajeng kromonipun setunggal, kalih, tigo, sekawan, gangsal, enem, pitu, wolu, songo, sedoso. Ngaten nggih lare-lare tugasipun wonten griya. Mangke Miss Rini caosi
worksheet. Nah, menika worksheetipun mangke misri kirimi hard file wonten ing media pembelajaran nggih, Sabtu ngajeng. Nah, niki tugasipun misalnya niki wonten gambar. Gambare wonten pinten mangke digatosaken gambare kalih di dipun niki krama napa ngoko menika kudu jelas. Misale menika sepeda niku wonten pinten ditung wonten pinten dan niki napa krama napa ngoko miturut katerangan ngandhape ngaten nggih lare-lare. Nah, niki tugasipun wonten sedasa utawa 10. Ngaten mangke dipahami perintahipun menika kudu krama menapa ngoko. Ngaten lare-lare, cekap saking misrini, sugeng sinau, sugeng ngayahi tugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.